Piye ngene iki? Awak panas. Geger encok. Aduh bojo pisan. Hemat. Apa? Kon lapo kok mulai dadi kok mengkene iki? Sik, aku takon. Aku ganteng lah kasih. Sik. Jariku lumayan, Lumayan opo? lumayan ajur. Oh, Lakon lapo sih gak perlu dadi kok ngene. aku bingung. Rasaku aku wis ganteng. Tapi kok gak payu-payu ngono. Saiki aku mau kerabi, tapi gak ada pacar. Lakon iki piye sih? Jaluk rabi kok gak duwe pacar iku. Tak kandhani. Syaratnya rabi iku namung kali. Sampai kali. Kali sinten? Ono. Nah jaluk kelekno aku dah koleksiku akeh. Gak aku sudah pandangan kok. Wong kon lho. Kira-kira ayo dah. Lah yo embo wae wong jare wak kaji iku nang gelek wong wedok sifat iku dono kabar. Tapi gak mungkin iso kabeh mergane menungso iku gak ono sing sempurna. Sing sempurna iku tek Gusti Allah. Nomor 1 Yo. sugih. Kon milih ndi sugih tak kiri. Sugih. Nomor 2 iku sing ayu. Kon milih ndi ayu tak elek. Ayu yo. Nah, nomor 3 iku bibit, bebet, bobot. Bibit, bebet, bobot iku keturunane sing jelas. Kon gelem ta duwe bojo keturunane gak jelas iku. Kemo. Nah, nakon nomor ketelu-telune iku gak iso. Setidaknya iku nomor 4. Yaiku paling gak seiman seagama.